paman. Jejering satriya tama mamarati mring kautaman yen tanpa kaprayitnane wong ayu-ayuning kayun binapsu tapa lan brata taneping siang ratri para pati wonten tinimbalan dawuh Durasasana wonten tinimbalan dawuh nimbali depating kang putra kula pun Durasasana lho titik kalungguhan iki jabang bungkus wis kelakon pecah 14 taun mapan ana ing alas Mandala Saraya ora mati nanging malah dadi Jaka Kumalakala liliping tumraping para Kurawa Sanmurunga bakali dadi ratu ana negara ing Ngastina mula kang saka kuwi titik kalungguhan iki ingkang bapa paman wis nyawegake gawe karti sampeka ya kuwi mau wujuding bali sigala-gala dimen para Pandhawa mapan ana ing bali sigala-gala bali sigala-gala wis tak gawe samo barang sing gampang kobong mengko puruncana ndak dawuhi supaya ngobaranane bali sigala-gala. Nuwun sewu. Menawi to pancen ngaten paduka paman Harya Sangkuni menika kejem. Kejem piye? Ing atasipun adi kula pendha mboten dosa mboten perkara. Kok badhe dipun lolopaken dhateng jurange kasangsaran. Lho engko sik. Kowe aja kakean omong engko sik. Sumurupa wong kuwi mau yen kepengin pangkat derajat kepengin mulya kuwi kudu wani nggunakake cara apa wae yen ngaten jenengan kejem ya ben yen ngrembug politik perkara pangkat wis ora sang ngrembug perkara apa-apa bakune kelakon kasembatan sediaku ngono wae cukup aku tak rewangi kaya ngene iki goleki sapa ayo goleke kowe to. Lah ora iso mikir lho. Bakune dina semengko para Kurawa kudu budhal dina iki. Keparengipun budhal dina semengko yen Pandhawa mlebu jroning bali sigala-gala ora mati dening geni rocok gaman wis toke dawuh.